Oh. Ya, berpuluh-puluh tahun tidak beli es, saya mau beli es krim. Es krim dong-dong. Barek beli es krim dong-dong. Ya Allah, Pak, selamat jenengan. Jenengan selamat. Ya Allah, iki tahun ndak enak lo langgananku es krim Pak Misdi iki. Nggih, Pak. Pirang puluh tahun. Tuh, es krim warna-warni. Nggih niku, Pak. Apa nek anu ne contong niko? Mboten wonten. Nggih, wis sembarang Pak marep remaku. Purun. Wih, yami yami. Hendang. Kakak mau perang. Oh, mau. Kurang aku. Kurang dipangan wis kurang. Ih. Wow wow wow. Wingi ra liwat ya, Pak. Jenengan. Mboten. Kalau wingi mboten liwat ngriki? Mboten. Oh ya layak. Tak arep-arep kat wingi. Terima kasih. Ya Allah. Sing apa ngene kabeh apa sing cucum kae? Apa? Semamar kae. Spotlight. Kayak iki warna-warni. Nggih. Suwi rat. Ora terima suwi. Tidak terima suwi nggih pirang tahun enggak liwatke. Rasane panggah apa enak apa enak rasane ndak berubah panggah perasaan kadine yo jambu aku rumangan bismillah panggah toh tapi berwarna saiki iya mik ngono tok biyen putih ngono kalo padha mana mbak yang putih tok boten wonten enggak ada ya bayar lho. Bapak, Mbak. Ya. Yo kan lagi lo. Nggih. Apa? Itu. Itu beri. Bangga. Ini Pak. Sekawan. Kos kan kansal. 12 setengah. Lo kinten nek pindah ke pundi ngoten? Mboten. Pindah nang ndi? Ya wis sniper. Buri eneng. Dina. Ya tuh kok nasir. Pak Ismanek mulu. Enak Pak Ben. 300 juta. Gas wingi. Pitu berarti. Berarti pitu. Iki tak nyek. Tak iki tak kene nuri dhisik. Tak cekel tak kene mriki dhisik. Tak mencair engko nek mangan. Belum sok kok. Kon rene lho bocah celuken lho. Kirang pinten? 3. Jadi kurang celuk bener ya. Niki 3. 4 5 6 7 8 berarti. Banyak to sitok. Lah ya 8. Lah jeneng 7. Kan iki sik 7. 1 2 3 4 5 6 7. Celuken lho, celuken bocah timbang motor niku. Tumuter rono. Dra, dra. Nih. Kakak turu toh, Jan. Kakak pisan goreng pisan. Kuwi sik didol Pak. Kita
Ala frisera mangga mencair engko. Mboten Pak mencair. Nggih, Bu. Nggih, mboten sangen. Winten nggih. Sapa lho? Ya wis. Delapan. Pinten Pak? Amin. Wonten apa ora? Heh, Badar. Nyandi? Es, Mbah. Mbak Es. Es. Matur suwun. Tenan ya Allah, sugeng. Pangestu amin. Ya ya Allah delokan kebajanku. Ya bene padha wae lah. Bene, semer putih kok malam. Kok ngendi? Es tenan. Matur suwun. Oh, semaan kae. Wingi enjing. Oh. Nggih. Suwun. Hah? Neng dio tanggo Hongkong. Nggih, suwun Pak. Nggih. Lah nggih ya rata tuku es paling jarang. Tong tong es tong es tong. Tong tong es tong es tong. Lah anak-anak ndi ra dimakan? Piye ya? Anyep. Anyep ae sih. Ya Allah jajan iki kok tambah kaya tong awake. Ndak. Lah tong ya ben ra utang. Piye, Jin? Luwama ya sampe ndak beli asik iki, Dik. Enak ya? Berubah ya. Aku seneng sing warna putih, Dik. Yang putih tok. Merah, hijau, putih ya. Apa? Merah. Merah itu stroberi. Stroberi ijone melon ngono lho iki. Kakak bangun apa ora? Bukumu kelas dhuwur to aku pas. Apa? Es legendaris iki jat jaman dakuwe nek aku rong lunga ning Taiwan, rong lunga ning Hongkong iki. Enek es iki. Es Pak mesti jenanganan. Enak banget. Pokoknya iki mangga piro ya? Piro ya? Regane ya? 2000. Kamu piro bayar? Ora tak delok dite. Dite ora tak delok. Mbah susuke piro-piro. Sik bingung aku karo duit. Jawa. Jawa kerta. Yami. Awarnya anu rasane tidak berubah.